tidak kasar, tidak kejam, tidak cuawak, tidak ngomong buruk, tidak pernah maidunan, ora nyumpekno wong, ora terlalu berlebihan ngelem, ora kakean guyon. Kanjeng Nabi ku wong ya tau guyon tapi ora kenemen. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala al-Husain ngendika sapa Sayyidina Husain wa sa'altu abi lan nyuwun pirsa sapa ingsun abi ing ramaku bapakku yaiku Ali radhiyallahu anhu ansiratin nabi tentang biografine perjalanan hidupnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi julasaihi di tengah-tengah kawan-kawan semajlisnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Julasa iku jamake jalis, orang-orang yang duduk-duduk bersama-sama dalam satu majelis itu. Ya. Ana ungkapan Arab khairu jalisin fi hadzal zaman al-kitabu. Kawan semajlis yang paling baik saat ini adalah kitab. Faqala mongko jawabi sapa abi Ali yang Sayyidina Ali. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daimal bishr. Ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku daimal bishr. Iku langgeng sumai. Sumai terus ora tau ora. Nek kowe merengut terus arang-arang sumeh. Iki sumeh terus. Daim itu lawase. Daimul bisri. Ya aku nek ngarani Kanjeng Nabi itu wajahnya tersenyum. Bukan bibirnya tapi wajahnya. Itu dalam bahasa di sini daimul bisri. Daimul bisri. Sumeh terus. Lane nek ana wong arep curhat karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sowan Kanjeng Nabi roh Kanjeng Nabi ora sida curhat mergo wis ilang sumpeke. Nyawang Kanjeng Nabi, wajahnya selalu bisr. Sahlal khuluqi. Gampangan pengertine, ora ruwet, mbek Kanjeng Nabi paling enak. Urusan mbek Kanjeng Nabi kepenak, kabeh digawe gampang, ora dipersulit. Kuat ya wis dono rasa mbok angkat. Kuatmu pira? 3 kilo ya, 3 kilo. Gak tahu membebani orang dengan beban yang marakno kabotan gak. Kanjeng Nabi sahlal khuluq. Gampangan pekertine. Ana wong duwe kebutuhan apa-apa ora usah ditakoki macam-macam. Ya wis butuhmu pira ngono ae langsung. Ora didedes-dedesi mbok nggo apa jae. Mbok nggo dagang apa mbok nggo mayoran ngono, ora ngono iku muni butuh. Gak sulit-sulit. Layyinal janib. Asale layin itu lemes, halus, lembut, janib itu empek. Bahasa Jawa ana sing mirip istilah ini yaitu lembah manah. Iku mbah kondi ku lembah manah. Manah iku padahal ati. Iki layyinul janib.
Jadi gak teganan, sakenan Kanjeng Nabi itu air janim. Kok Kanjeng Nabi kok pirsa ana wong lesu ngono ya, pucet Kanjeng Nabi itu. Amat pucet ya Allah, wis pirang dina gak mangan. Ampun dinten sedalu. Ya Allah. Meh padha karo aku orang dina orang bengi. Ayo golek mangan Kanjeng Nabi itu, layinul janib. Laisa bifadzin wala ghalidhin. Ora ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora ana iku bifadzin kasar wala ghalidhin. Apa jenenge? Fadzin niku sithik misah, sithik bangsa ngono lho fadzin niku. Ghalidh itu ya kasar itu. Dan itu dibuktikan oleh sejarah. Dawuh Gusti Allah Ta'ala lau kunta fadzan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Seandainya kamu itu kok kasar, kejem, apa ana wong iku sing wong sungkan mergo kasare mergo iki mesti sithik iku dipisoi iku ngono. Iku ana. Fadzon itu pekerti yang buruk sekali dari orang itu meh ketemu iku wis mbayangno iki engko aku nek gak dipisoi ya didon ya ngono. Kanjeng Nabi tidak begitu. Laisa bifadzin balaghadin, ora kasar, ora kejem. Dan ini dibuktikan oleh sejarah. Andainya Kanjeng Nabi itu kok kasar, kejem, tentu tidak ada yang di dekat beliau, mesti do lunga kabeh. Kaya umume wong-wong sing fadzon ghalidhal qalbi itu mesti gak di kanca. Wong gak gelem maron. Nah kok buktikan sejarah. Dalam sejarah Kanjeng Nabi itu wong malah do mara kabeh. Do ngriyungi Kanjeng Nabi kabeh. Aku kandha nek Kanjeng Nabi itu diamnya saja dakwah. Karena wajahnya menarik hati. Daimul Bishri. Nek kasar gak mungkin on sahabate nganti kaya ngono fanatike kaya ngono loyale taate karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala sakhab. Iku ana bahasa sakhab iku ana bahasa Jawane. Bahasa Jawa Rembang cuwawak. Sakhab iku cuwawak. Geneman buanter ya. Woi kang ngono. Wong kaget kabeh gak iso turu. Cuwawak. Geneman itu gak iso lon. Wang. Biasane ngono iku nek wong gunung utawa wong pantai ya. Mergo nek wong gunung kan omahe ado-ado dadi nek geneman banter-banteran. Nek wong kutha ya ora wong omahe cedhak-cedhak ngono. Wong pantai ya banter-banteran nang belah barang iku. Mergo nggo ngatasi suarane ombak. Nek gak banter gak krungu. Suarane banter-banteran. Nah nek wis dadi karakter jenenge cuawak. Oh, wong iku cuawak. Aja kaget kowe. Geneman mesti ngono iku. Wala fahash. Fakhas. Nek genemane elek. Fakhas itu genemane elek. Suka geneman elek. Gak tau nyenengno wong nek geneman. Aja kon geneman wong lara kabeh. Ana wong sing nek geneman nyelkit ngene iku ora ana. Ana wong geneman nyelkit iku. Fakhas.
Wala ayyab. Ayyab itu maidunan. Ana ngene dipaidu, ngene dipaidu, gak harus ngapik Mbak Dekne. Ana wong loman ya dipaidu. Alah pamer. Ana wong cetil apa meneh, wong ana wong aweh ya dipaidu, ora aweh ya dipaidu. Wong halus ya dipaidu, wong kasar dipaidu. Ayab itu. Wis gak ono sing apik lah pokoknya. Wala musahin lan ora ngrupekno wong. Dadi wong sumpek ngono nek ndekne ketemu kowe sumpekan. Wong kok nengane kok gawe masalah sumpek kabeh aku musuh wong iki. Musahin. Wa fi nuskhatin sahihatin lan ing dalem nuskah sing sahih ora musahin tapi wala maddahin wala muzahin. Nek maddah iku kakehan nek ngelem iku wis kenemenan to kaya iku kaya bawaan sing menjilat ngene kok nek ngelem kan masyaallah bose watuk ngono ya tapi watuk malih merdu banget. Iku madah ya. Nguwentut barang wis dilem. Masyaallah wangine. Iku madah. Sedengan ae nek mulam ya harus nek kakean jenenge madah. Nek kakean maidu ngrendahno ayab. Muzah itu kakean guyon. Guyon ae. Dijak serius ora iso blas guyon. Ana wong sing itu semua tidak, Kanjeng Nabi tidak begitu. Tidak kasar, tidak kejam, tidak cuawak, tidak ngomong buruk, tidak pernah maidunan, ora apa jenenge nyumpekno wong, ora terlalu berlebihan ngelem, ora kakean guyon. Kanjeng Nabi ku wong apa? Ya tahu guyon tapi ora kenemen. Musa itu kakean nemen. Kanjeng Nabi gawene kan. Ya. Kanjeng Nabi karo sapa jenenge? Nuaiman itu kan gawe guyon. Nuaiman itu salah satu Ashabul Badr tapi lucu, nonge lucu. Kanjeng Nabi iso niteni iki kelakuane Nuaiman. Kanjeng Nabi dhewe iku tapi Kanjeng Nabi nek guyon ora tahu ngomong sing ora hak gak tahu. Enggak tahu. Nek wong biasane sing pelawak-pelawak itu ngomongnya ora ono sing bener, modene ngarang-arang dhewe sing pokoke guyokno wong ngono tok ae. Nabi tidak. Yataghafal amma la yastahi. Yataghafal ini imbo-imbo ra roh. Yataghafal itu imbo-imbo ra roh. Amma la yastahi saking barang sing di Kanjeng Nabi ora kepengin. Jadi wong orang ngerti Kanjeng Nabi iki seneng iki apa gak disugoi apa-apa ngono ya. Sing beliau ndak suka, kayak misalnya beliau itu ndak suka dicicani karo wong enggak, beliau enggak suka bawang. Karena baunya Kanjeng Nabi kan senenge baunya wangi. Mulane Kanjeng Nabi sukanya wangen-wangen. Ubiba ilayya Anisa batib. Kanjeng Nabi kan seneng pakai wangen-wangen. Nek mangan karena Kanjeng Nabi itu banyak kumpul orang. Karena dakwah, karena ngaji,
karena mulang, karena nyerawungi masyarakat, jadi banyak program. Karena itu Kanjeng Nabi sangat menjaga kebersihannya, menjaga supaya wong ora tersakiti dengan ana wong iku sing Jumatan barang ora adus blas kiwa tengen iku gak kusuk blas mampu karbit iki kelek apa-apa gambune ngene sembayang ngantekan ora kusuk kiwa tengen Kanjeng Nabi njaga banget ning gone anu wangi mane makruh itu mangan bawang terus ning gone masjid niku ikatan sih. Nek Kanjeng Nabi tidak suka sesuatu itu orang sing ngerti mergo Kanjeng Nabi mbok gak roh. Mbok gak roh ngono. Serah didahar ngono ae nek kan ora kok. Wah, iki apa iki? Pakanan kok ngene. Sing masak sapa ngono barang itu. Gak tahu kan. Yes, pura-pura gak tahu aja. Gak enak ya. Wes. Wala yu'ayyisu minhu rajia. Wala yu'ayyisu lan ora mutusno harapan napa Kanjeng Nabi minhu saking Kanjeng Nabi rajiahu ing wong sing mengharapkan Kanjeng Rasul. Kanjeng Nabi tidak tahu orang mengharap beliau lalu menjadi kecewa, menjadi putus asa. Tidak pernah. Kanjeng Nabi la ayyisu minhu rajia. Ya kayak jadi nek Kanjeng Nabi bisa memenuhi pasti dipenuhi. Sowan butuh iki ana paring. Nek umpamane kok gak ana Kanjeng Nabi bicara baik-baik. Iki anu pas gak duwe. Anu biasanya nek ana sekabat-sekabat liyane ditawan. Sapa sing anu iki aku gak duwe. Sapa sing duwe aku silisik. Tinggo memenuhi hajatnya orang yang duwe hajat itu. Nek ora ya semayani kapan-kapan aku duwe tak baik. Pokoknya ora ono orang mengharapkan Kanjeng Nabi terus tepuk tangan sebelah enggak ada. Wala yakhibu fi anu ora kecewa sapa raji fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Artinya enggak pernah ada orang kecewa dengan Kanjeng Nabi karena hajate ora keturutan ya gak. Kotaroka teman-teman tinggal sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsu ing awak dhewe Kanjeng Nabi min salasin saking telu. Kanjeng Nabi tidak kersa, 3 ini tidak pernah. Apa itu? Almira, gegeran. Kanjeng Nabi mau jak gegeran, ora kersa. Apa? Nanti kok justru gegeran ku mondi kok. Iya, mira itu gegeran. Wal iksar lan ngekeh-ngekehake. Ngekeh-ngekehake apa ae gak kersa. Ngekeh-ngekehno dahar, ngekeh-ngekehno ngunjuk, ngekeh-ngekehno ngelem, ngekeh-ngekehno moyo ya apa meneh. Iksar gak pernah. Kanjeng Nabi gak sing terlalu itu Kanjeng Nabi gak kersa. Dihindari betul Kanjeng Nabi. Wa ma la ya'nih lan barang sing ora migunani ya mak ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi itu enggak kersa melakukan sesuatu yang tidak ada gunanya, enggak kersa. Malah
Dawe kan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Malah didhawuhna kanggo umate min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Termasuk apike islame wong kuwi tinggal perkara sing ora ana gunane. Dan itu bukan anjuran saja, Kanjeng Nabi juga begitu. Saya sudah berkali-kali mengatakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora kaya kebanyakan tukang pidato sing mulya cangkeme tok enggak. Tapi apa yang dianjurkan Kanjeng Nabi itu lebih dulu dilakukan. Kaya nek salat ngono iku lah. Kanjeng Nabi salat dhisik lagi sallu kama raaitumuni usolli. Kanjeng Nabi gak salat terus ngongkon salat terus gak ana contone. Demikian pula Kanjeng Nabi nganjurno sing enom ngormati sing tuwa. Itu bisa dilihat sirahnya Kanjeng Nabi. Bagaimana Kanjeng Nabi terhadap orang-orang tua. Kanjeng Nabi nganjurno wong tua nyayangi sing enom, bisa kita lihat sejarah beliau. Bagaimana beliau menyayangi sekabat-sekabat sing enom itu. Kanjeng Nabi itu. Untuk dirinya sendiri, beliau meninggalkan 3. Tidak mau tukaran, tidak mau terlalu apa-apa terlalu, dan tidak mau melakukan sesuatu yang tidak ada gunanya. Wa tarakan nas min salasin. An tinggal sapa Kanjeng Nabi an-nasa ing wong min salasin saking 3 perkara. Apa saja? Karena la yazumu ahadan. Kanjeng Nabi ora kersa, tidak mau tinggal itu. Tinggal itu tadinya tidak mau. Ora kersa nyacat ahadan ing seseorang. Wala yaibu lan ora maido Kanjeng Nabi ing ahad. Tidak pernah. Nek ngandani ya ngandani, ndhawuhi ya ndhawuhi, nasihat, tapi ngelek-ngelek iku gak tahu. Diapurmu ngono kok gak iso gak tahu. Dapur-dapurna wong gak tahu. Ngenyek wong gak tahu. Walayat lupu lan orang golek-golek Kanjeng Nabi auratahu ing celane ahadan ing aurate kira-kira didelikno karo wong ora dibuka-buka ambek Kanjeng Nabi goleki eleke barang ngono. Wala yatakallamu illa fima raja sawabahu. Lan ora ngendikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam illa fima kejaba ing dalem barang tentang sesuatu raja kang mengharapkan ya Kanjeng Rasul sawabau ing ganjarane ma. Kanjeng Nabi itu banyak diam karena kalau berkata-kata itu harus sesuatu yang ada ganjarane. Geneman sak geneman ora ana gunane gak tahu. Wa idza takallama nalikane ngendikan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam atraka don diluk sapa julasauhu wong-wong sing lelenggahan bareng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya julasa maulah jamaah jalis. Orang-orang yang duduk semajlis dengan beliau itu kalau beliau ngendikan semuanya tunduk kepala. Ngematno tenan, insat tenan dawuhe Kanjeng Nabi apa. Mulane terus banyak hadis-hadis itu. Kowe kan nyateti dawuh-dawuhe kiai kowe gak iso, mbok nyateti jajal. Gak iso. Tapi sahabat-sahabat itu bisa menceritakan. Sahabat Abu Hurairah malah ribuan itu. Dawuh-dawuh Kanjeng Nabi itu. Karena apa? Ya kalau Kanjeng Nabi ngendikan tenanan tuh
ngrungokno iku dimatno tenan. Ndiluk itu. Ora cengengesan ana rada ngantuk sithik ben gak ono. Aturku. Atraka julasuhu. Ka'annama ala ru'usihim at-tayr. Ini viral ini ya. Ka'annama ala kaya-kaya ing atase sira-sirahe julasauhu at-tayru utawi manuk. Ben ana manuk ning sirahmu ngono kowe piye iku? Wis menunduk ora bekan sisa. Kuwatir nek anu sithik mabur rene. Ing gambarno kaan nama ala ruusihim at-tayr. Wantenge khidmahe khusuke jalis-jalise Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi ngendikan iku. Lah nek wis faida sakata nalikane Kanjeng Nabi wis kendel lagek takalam. Ora kok kaya saiki pimpinane interupsi terus ae. Terus geneman durung rampung ditabrak wae. Sahabat-sahabat itu enggak dirungokno sik. Nanti kok titik Kanjeng Nabi wis gak ngendikan neh lagek matur. Menika anu praktekipun kados pundi Kanjeng Nabi? Itu baru ketika Kanjeng Nabi handle. Layatana zauna indahu al hadis ora ayo-ayoan indahu ana ngarsane Kanjeng Nabi. Wong-wong rujuke iku julasak rujuke ning julasak. Layatana zauna ora padha iki nerangno majlise Kanjeng Nabi yo. Majlis Kanjeng Nabi itu ana Kanjeng Nabi, ana orang-orang yang semajlis dengan beliau, julasa. Kanjeng Nabi ngendikan, julasanya diam semua, tunduk semua. Nanti kalau Kanjeng Nabi wis kendel, lagi mereka kalau mau tanya, mau segala macam. Layatana zaun, ora oyo-oyoan, iya, julasa, indahu ana ngarsane Gusti Allah indahu ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ora oyo-oyoan al hadis saing ngomong aku durung rampung kok oyo-oyoan kaya debat presiden durung meneng wis kena ngomong oyo-oyoan nanti dulu saya belum selesai. Yo cepet aku kepengin ngomong wis lali kok. Gak ono. Ning majlise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada. Gak ono sing oyo-oyoan. Wa man takallama indau, tai sapane wong, siapa yang akan bicara? Aman tai sapane wong takallama sing ngendikan ya man indau ana ngasane Kanjeng Nabi, ansatu lahu. Oh, do merhatekno sapa liya-liyane julasa iku lahu marang man takalama hatta yafruq sehingga rampung iya man. Oh, itu adabnya etikanya majlis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok iso apike ngono iku? Ya mergo sing didik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, itu nek awake dhewe iki gelem niru iku ya apik banget. Dadi ora oyo-oyoan geneman. Sing geneman ya dirungokno, diperhatikan oleh yang lain sampai selesai. Hadithuhum indahu hadithu awwalihim. Utawi percakapane julasauhu indahu ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku haditsu awwalihim iku percakapane kawitane julasaihi. Artinya
nek kok ada yang bicara duluan berarti dia memang datangnya di majlis itu lebih dulu. Jadi hadisum indau hadisu awalihim. Jadi orang yo-yoan yang datangnya belakangan ya sadar mereka. Wong aku mburi ya ngomong yang kongkon. Yang niku sing dhisik ya ben ngomong sik ngono. Ora kok teko nguri-nguri terus niki penting soalnya penting, selak lali lho ora gak ono ngono kuwi. Ya ora ngenteni sing dhisik iki mau rampung. Yathaku nderek nggujeng sapa Kanjeng Nabi mimma saking barang yathakuna minhu sing padha nggujeng ya julasai minhu saking ma. Kalau julasa ini kawan-kawan majelis itu ketawa, mengetawakan sesuatu. Ya Kanjeng Nabi melok, ora kok bedudut dhewe ngono. Engko ora sungkan sing ketawa kelakep ngono ae. Kan ono iku pimpinan sing apa jenenge gak gelem melok ngguyu kanca-kancane gak gelem mangan. Anak buahe do ngguyu-guyu dia meneng ae jaim istilah jaga image ya. Ngono aku ngguyu-guyu ndak ora ngajar wong-wong iki. Berarti metututan. Kanjeng Nabi enggak. Mereka semua ketawa ya Kanjeng Nabi melok ketawa. Ya. Melok ketawa. Wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna minhu. Kanjeng Nabi juga takjub kalau mereka kagum dengan sesuatu mimma saking barang yata'ajjabuna sing kagum sing takjub sapa julasa minhu saking ma. Jadi kalau mereka itu pada mengagumi sesuatu, Kanjeng Nabi ikut mengagumi itu. Pokoknya mengikuti ambekan anak buah semua. Wa yasbiru lil gharib alal jaffah fi mantiqihi wa mas'alatihi. Lan sabar sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil gharibi marang wong sing asing ya. Nek sekabate dhewe apal kabeh biasa. Ono sing teko anyar gak kenal ra apa. Alal jafwati ngatasé asar fi mantiki ing dalem ngendikane omongane gharib wa mas'alati lan jalukane gharib. Kata inkana ashabu sehingga amun ana sapa ashabu sahabat-sahabate Kanjeng Nabi layas tajlibu nahu padha amrih narik ya ashabuhum ing anak zaman ya tajlibu hukum iku jane wong-wong sing gharib iki. Maksudnya iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ana wong sing gharib artine asing lah, ora tau gaul karo Kanjeng Nabi, ora semajelis, juk-juk teko ngomong saenake dhewe. Niki Nabi ne sinten sampean nggih? Nah, niki kula butuh anu niki. Men sukani puasane ngono. Kanjeng Nabi ya tenang ae ora kok terus iki wong apa ya kurang ajare ngene iki. Jait melarak menjaba kono. Gak ono ngono iku. Kanjeng Nabi sabar banget. Itu sampai seringkali kan sahabat Umar barang itu sing gak serantanan kan seringkali emeh nabuki iku. Jadi ono sing pasar sithik ngono. Kudu meplay njarno kanjeng. Wa yaqulu lan dawuh Kanjeng Nabi ra'aitum talibah hajatin fa'al fiduhu. Nalikane weruh sira kabeh talibah hajatin wong sing nuprih hajat sing golek hajate fa'al fiduhu. Mongko
mbantu sira ing talibah hajatin. Aja malah mbok weden-wedeni. Ya dadi ana wong akeh matur mek Kanjeng Nabi iku aja mbok weden-wedeni terus gak sida njaluk ngono gak, tapi bantu bantu. Bantu dengan cara apa aku yang meneng ae apa piye. Apa malah matur Kanjeng Nabi nggih niki pantes ditulungi Kanjeng Nabi ngono lah pokoke ngono. Aja kok malah mbok getak-getak jadi gak sida matur. Itu etikane warane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan wong itu kan nek ora tahu kumpul ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ora ngerti kelagiane. Bahkan orang-orang Arabi yang tidak berperadaban sering ning Madinah iku ning kutha ambek Kanjeng Nabi ya kaya ambek kancane wong gunung ngono disendal-sendal barang ngono anune lampine. Itu nek sahabat-sahabat ya do gregeten, Kanjeng Nabi ku sabare ra karuan, njalno ya. Mergo Kanjeng Nabi pirsa, wong iki pancen ora terbiasa dengan laku yang sopan ora biasa. Nek mbok amuk iku nek ini biasa, wis terlatih sopan kok isih gak sopan iku pantes. Iki ora tau mbok warai sopan kok ora sopan mbok amuk. Itu Jadi engko malah wong duwe kajat gak kontuk. Mulai ana apa Syekh ring sepuh iku di ana sing arep njaluk wong yang ngono iku sing ora tau kumpul mbek wong pokoke njaluk kepengin njaluk tapi ora nganggo etika. Sing dijaluk iki Syekh tuwa. Ndekne iku ya ana sekabate ana santri-santrine ngono mek santri-santrine terus ana cucu-cucu diruntul wong tuwa nggawa teken terus ngarepe kula niki gadah keperluan sampean hajat kula niki sampean sing saged ngomong ngono iku ambekan tekene iku di tancepno ning ngene sikile Syekh sing arep dijaluki iku. Ya percing-percing ya. Wong dikenekno ngono. Jadi sampeyan kula niku mriki ado-ado ngono. Kene kan waro kabeh sikil dikonokno mbekan tongkat. Tapi saya iki ora sambat ya ora apa, dipringas-pringis ngono tok ae. Ora sambat, waduh apa-apa ngono. Nah bareng wonge wis lunga, murid-muride santri-santrine jenengan lho iki kok mboten sambat napa-napa, kok meneng mawon. Lho aku nek sambat engko ndekne ngerti nek ndekne salah. Nek ndekne ngerti salah, ndekne terus sungkan njaluk. Kajate terus ora disampekno. Aku meneng ae iku ben kajate disampekno sik. Ngono adabe dadi diempet ora muni aduh ora muni apa. Soale nek muni aduh wonge gak sida njaluk. Wala yaqbalu sana illa min mukafe. Lan ora nampa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asanaa ing pangalembono illa min mukafiin kejaba saking wong sing mukafi sing membalas secara pas. Nek iki kan akeh pemimpin-pemimpin sing ora mesti dilem ae dadi lem ae gelem ae ndekne.
Bapak ini memang hebat. Hebatnya apa? Ora ono hebate bareng mantuk-mantuk. Iya pancen aku hebat ngono. Dilem sing tidak itu. Nek Kanjeng Nabi enggak, kan sing dilem ya pancen sing wis pancene dilakukan dan itu memang perlu dilem. Dilem enggak mau, enggak apa-apa. Tapi nek sing berlebih-lebihan ora nglakoni apa-apa dilem ngono. Iku ning kene jenenge golek pendok. Cara rembange golek pendok, ngelam-ngelem ben diperseni, ben dinunggahno pangkate, barang ngono ora ono. Mane Kanjeng Nabi gak kersa ilamin mukafe. Wala yaqta'u ala ahadin hadisau. Oh, padahal Kanjeng Nabi kan pemimpin, malah pimpinan agung. Ora tahu megot sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ahadin ing atase seseorang ora megot hadisahu ing gunemane akad wong geneman durung rampung terus dipedhot seseh enggak ono kata ya juza sehingga lewat sapa akad kayak tauhu binahyin au qiyamin nek kelewatan 12 ngomong sing wis bar barang kajate jeh pidato ya fayak tauhu mongko megot sapa Kanjeng Nabi ing akad binahyin kelawan larangan au qiyamin utawa ditinggal jumeneng. Wis geneman iku wis rampung to kajatmu kok iku apa ae kok pidato ae. Wa min kamali adabihi lan iku termasuk sempurnane akhlake adabe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi muamalatil khalqi ing dalem mempergauli wong khalqi ya sak wenehe wong lah segala macam orang utawi taghafuluhu an safhil mubtili taghaful itu yaitu tadi pura-pura ndak tahu ora memperhatikan bodhone wong-wong sing gawe kesalahan, mubtilin. Jane Kanjeng Nabi ya pirsa iki apa lah geneman apa wong iki, ngerti nek bodho geblek ra ana geneman sing ora-ora mergo ora ngerti apa-apa. Bodho. Iki Kanjeng Nabi ora enggak tahu aja. Ya piye-piye. Wa qabuluhu termasuk sempurnane akhlake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam etikane Kanjeng Nabi qabuluhu nampane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zawahira aqwalihim ing lahir-lahire omongane julasa. Kanjeng Nabi mau menerima lahire omongane kawan bicaranya julasa. Wa ingkanat lan senajan ana iya aqwaluhum zawahiru aqwalihim tanumu angkub khinawayahum mengindikasikan apa bahasa Jawane apa? Tanumu itu mengindikasikan apa cara Jawane? menunjukkan mengindikasi terus jawabannya apa? Mengindikasikan ankub khinawayahum sanging eleke itikate wong-wong iku julasa wa su'i maqasidihim lan eleke maksud-maksude julasa. Oh itu kan istimewa. Orang enggak. Jadi Kanjeng Nabi pirsa orang itu jane memendam niat yang buruk, itikat jelek. Tapi lahirnya karena dia lahirnya tidak memperlihatkan itu. Ya, Kanjeng Nabi ya, ditampa saja. Ya piye.
Meskipun Kanjeng Nabi tahu di balik omongannya itu sebetulnya mendam tujuan-tujuan itikat-itikat yang buruk. Itu Kanjeng Nabi. Jadi wong angel kabeh Kanjeng Nabi iki apa terus ambek wong iki kok kadang-kadang kan sing cerdas-cerdas kayak sahabat Abu Bakar, sahabat Umar kan peso. Wong iki jane ngedobos omongane. Lah kok dirungokno ambek Kanjeng Nabi ngono kadang-kadang. Lah pancen niku termasuk sifat mulyane Kanjeng Nabi ya. Wa min dzalika ini contohnya. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono qabuluhu zawahiru aqwalihim anna jama'atan utai setuhune sekelompok orang minal Yahudi saking wong Yahudi. Karena kita tahu di Madinah itu Kanjeng Nabi kumpule ora karo wong mukmin tok, ya karo wong munafik, ya karo wairul muslimin, wong Yahudi. Ada sekelongan orang Yahudi istadzanu ala Rasulullah. Jaluk izin ketemu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko celatu sapa jamaah minal Yahud. Assalamualaikum. Ora assalam tapi assalamualaikum gak pati ketara. Antarane assalam be assam. Wong Yahudi iki munine assam. Assalamualaikum. Nah, Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi mireng bisa membedakan assam ambek assalam. Faqalat Aisyah tuh mau ngendika sapa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, "Bal alaikumussalam bal laknah." Gak terima Kanjeng Nabi disam-samno iku. Sam itu kematian dan didongakno mati. Assalamualaikum kan ndongakno selamat. Asam iku ndongakno mati. Matek mati ngono. Mulai Aisyah ngamuk terus bal alaikumussalam balakna ditambahi laknah bareng. Ya kowe dhewe sing matek. Bal alaikumussamu wan laknatu. Nek laknat sisan. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira karo mesem kira-kira. Kanjeng Nabi ngerti. Ya Aisyah tu, ya Aisyah. Jangan innallaha yuhibbur rifqi. Temene Gusti Allah taala iku demen ya Gusti Allah arifqa ing alus fil amri dalam perkara kulih sekabehane. Nek iso dialusno kenapa kok dikasari? Iso halus kok mbok kasari. Kan Gusti Allah iku seneng sing halus-halus fil amri kulih apa ae dilakukan dengan lembut ora kasar. Qalat saya madoni Siti Aisyah. Qalat ndika sapa Siti Aisyah, alam tasma maqalu. Napa mboten mireng jenengan maing barang kalu sing ngucapake jamaah niku. Napa mboten mireng jenengan? Ya krungu ngono ya krungu aku mosok gak krungu. Wala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad qultu ngono kok. Aku krungu, mulane aku muni wa alaikum. Qad qultu teman-teman ngucap sapa ingsun wa alaikum. Ya iku wis cukup. Lah aku nek gak krungu ora muni ngono. Aku krungu dadi aku muni wa alaikum. Artine assalamualaikum wa alaikum. Kowe ya ngono matek. Kan wis cukup alaikum. Mbok tambahi laknat barang kula opo. Aja banget jadi Kanjeng Nabi ya lahire ndekne muni assalamualaikum penghormatan padahal dalamnya di sini masukno Kanjeng Nabi mati ya. Jawab Kanjeng Nabi ya enak ae waalaikum kowe ya ngono. Rawahu Muslimun riwayatake hadis iki sapa Muslimun Imam Muslim fi sahihi dalam sahih Imam Muslim.
Fa huwa mangko te Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ya'lamu, ora kok gak pirsa, ya'lamu pirsa sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu sedune jamaah Yahudi mau iku yaksiduna bertujuan nejo ya jamaah minal Yahud nejo maknan akhara ing makna sing liya ghaira salami ora assalam. Biasane wong ngurmati wong njaluk mertamu assalamualaikum ngono iku kok muni assalamualaikum. Kanjeng Nabi pirsa mereka tidak memaksudkan salam tapi sampainya sengaja. Wa huwa assam. Sam itu ay al maut mati. Utawa asilam ya, nek kepengin masukno wong ya assalamualaikum. Fikasi sin. Nek sin iku silam maknane wa ya al hijarah watu. Watu kowe. Tapi walakin nawanging tetapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ajra iku nglakokake ya Kanjeng Nabi dari ing mengkono-mengkono mau omongane jamaah Yahud ala zahirihi ing atase lahire zalik minhum saking jamaah wong Yahud mau ma'akif karomatil muslimin sartane tetep njaga karomahe wong-wong Islam bikaulihi fil jawab kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil jawab ing dalam jawabi wa alaikumus wa alaikum wa alaikum. Jadi nek wong Yahudine cerdas yang ngerti wah. Gak iso di anu mesti ngono. Gitu ana matek kowe juga ngono kan ya. Bunda Karimu usratihi sallallahu alaihi wasallam al ahli wa dzawil qurba. Lumane mulyane pergaulane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'al ahli sartane keluarga wa dzawil qurba lan sing anduweni kekerabatan. Jeneng Nabi nek karo keluargane karo kerabate itu ada keistimewaannya juga yaitu karim. Kana sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku karimal asra. Berarti nek nyrawungi mulya nyrawungine ma'a zaujatihi. Sartane garwa-garwane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wasairi ahlihi lan sawenae keluargane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yulatifuhunna ngalus bersikap alus sapa Kanjeng Nabi ing zaujati wasairi ahlihi wa yumazihuhunna an ngejak guyon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing azwaj zaujatihi wa yu'amiluhunna lan mergauli sapa Kanjeng Nabi ing zaujat bil wuddi kelawan kasih sayang wal ihsanilan gawe bagus. Wah, pokoknya apa ideal banget. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh kepala keluarga yang paling bagus karena bagaimana Kanjeng Nabi itu dengan istri-istrinya lembut, ora tahu kasar, ya ngejak guyon barang, ya.
Ora kok serius terus mek bojone. Mempergauli dengan kasih sayang, dengan berbuat baik. Waqat khasa lan teman-teman nganjurake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono mau. Artinya umatnya dianjurno kowe nek dadi kepala keluarga sing apik karo bojomu, sing apik karo keluargamu. Aja kasar. Sing mesra ya. Ya dijak guyon barang ngono, aja serius terus. Ndak gampang tuwek. Kanjeng Nabi itu melaksanakan sudah berkali-kali tak kandakno iku. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setiap kali menganjurkan sesuatu yang baik itu beliau melakukan dulu. Ini termasuk ini. Kanjeng Nabi dengan istrinya yulatifuhunna yumazikuhunna wa yu'amiluna bil wuddi wal ihsan dan menganjurkan kepada umatnya biqauli kelawan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli. Paling bagus-bagus luweh bagus-bagus sira kabeh iku khairukum luweh bagus-bagus sira kabeh li ahlihi marang keluargane. Artine orang yang paling baik mungguing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tentu saja mungguing Gusti Allah taala wong sing paling apik karo keluargane. KDRT wis elek. DRT kayane ngampleng bojo barang wis ora masuk hitungan itu. Sing paling apik karo keluargane karo bojone itulah orang yang terbaik. Wa ana Kanjeng Nabi wa ana khairukum li ahli. Utawi ingsun iku khairukum luwih bagus-bagus sira kabeh li ahli marang keluarga. Jadi kowe pengen dadi wong apik ya niru aku. Aku apik karo keluarga. Wa qauluhu lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Kaya Kanjeng Nabi juga. Setuhune iku termasuk sempurnaning wong-wong mukmin apane imane. Wong mukmin iku macam-macam. Ana sing imane tebel, ana sing tipis. Iman sing paling sempurna orang-orang mukmin itu siapa? Inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum luwih bagus-baguse mukminin apane khulukon pekertine. Jadi bukan yang lain-lain, bukan sembahyang sunate lak piturute, akhlaknya. Jadi semakin akhlaknya baik, semakin menandakan bahwa imannya ini lebih bagus. Ya. Jadi menilai orang mukmin bagus atau tidak ya akhlaknya. Mulane ana ulama sing ngendikakno ad-dinu husnul khuluq, ngantek ngono. Sebab yang standar untuk menilai iman yang paling bagus itu khuluq menurut Kanjeng Nabi. Wa altafahum bi ahlihi lan luweh lembut-lembute mukminin bi ahli kelawan keluargane altafi. Mukmin yang paling sempurna imannya adalah mukmin yang pekertinya bagus dan alus ning gone keluargane. Jangan salah. Ngono makna pidatone ustaz Google ngono. Sing dienggo standar akhlak. Kowe cek macam-macam kowe ibadahmu umroh saben taun orang percayane tapi nek akhlake elek ya, ora cocok karo dawuh Kanjeng Nabi. Inna min akmalil mu'minina imanan ahsanahum khuluqan wa altafahum bi ahlihi. Wa su'ilat
as-sayyidatu Aisyah wa su'ilat as-sayyidatu wallahu a'lam.